buka rosok ya mbak nah itu iki kangge bambang turu badhe nyuwun sasmita enak kita ngliwat dipen dicocok no ngoten iki seluruh walang salam kun takul ajale rasa sukma sing tapa sajroning kiwayangan ingsun rohani roh kinapi roh amat padha sirat tangyo ingsun nenun sasmita goib sampeyan terus mapan nyari nggih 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 nggugah sajrone wadang ini. Niki mbon mlebet pancine sura, Mbah. Biasane nek mbon mlebet pancine sura ngeten iki mbon mulai pejangan rodok rotok jeru gitu bah, dek dalu kata tiang melekan gitu bah. Ya tapi dek dalu nembian, nembi, bang melekan tu, dari nganten lo. Geng. Ada murid kawan pun game, pak pun kau ulang roli kursuro, ulikur tahun pun. Kemudian zamane kula muta di komite natus, sekolah natus sudah disosong itu. Ngucal dengan lapangan. Ten lapangan ngucale. Nggih, mecang niku rasa sejati kae. Nah, jangan sesuai angin kan teng butuk pari. Gambarake teng tengah segoro. Niku pripun, Mbah? Jangan rasa sejati kali sesuai angin niku, Mbah. Ya Mbah, nek sesuai angin niku. Nek sesuai angin niku nek teng bayangane Seno niku kok sing ageb. Terus istilahnya itu Pak Pak ano padang mboten padange alam rino peteng istilahnya petenge petenge ati padange pad ati ngoten lho. Nah niki beberan dino sampean dereng anu nggih. Nggih. Dereng kalih wiji niku Mbah. Wijine menungso, asal mulane menungso niku. Nggih sing biyen nate jenengan aturaken niku, Mbah. Monggo, Mbah, ditungengi, Mbah. Nggih, wekasane rasa tetunggal niku. Panjang, Mbah, niku. Sak-sadaten. Panjang lah suratnya, suratnya suratnya maghrib jam kaya pelas dahulu kaya subuh subuh ini buka gelagat rino nek maghrib menang gelagat rino ini pun ampun dugi ya suratnya panjang nih mungkin panjang nah, bukaan sange wadah. Wadah. Nek manjinge teng ilmu nggih. Wadah niki sallallahu sedaya Pak Mitran bismillahirrahmanirrahim ilmu kula. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Gedung awah wadahe ilmu. Lungguhe rasa pangucap. Tutupe nabi sing jaga wali songo sing rasa Allah. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Pangeran Yo Allah. Ini wadah ngelmu. Ini ku wadah ilmu. Nih. Terus ngisi seluruh walawah salam anggotam datulah, sirulah, sifatulah, nurulah ing sembuka telaga manik sak terne trimurti teluning tunggal sari rasa sari gondo sari makna niki iki bujute manusa terus nur suci sari biji terus sari rasa sari gondo sari makna mbon niki mbon mbon asal bibit tertinggi mancing tek seluruhu ala wasalam salam sir ning mancing sari noning sir awening ing sun tunggal hidup tasah madep maring Allah
ayat 2 niki mbon. Ayat 3 seluluhu alaikum salam ndeng-ndeng pinendeng. Sadurunge kastaba jantung ati Allah, sadurunge jantung ati Allah rasa, sadurunge rasa sukma, sadurunge sukma urip. Sadurunge urip Allah. Tadi sadurunge sadurunge rasa sukma, sadurunge sukma nyawa, sadurunge urip, sadurunge Allah. Terus seluruhnya aku salam ayat 4 niki. Sekawan nih. Ayat 4 Allah tangolok akasing joko tanggal lungguh kono. Gusti Rasul kakasing panji Rasul lungguh sejati ini Rasul nomor sekawan. Terus nomor gangsal. Seluruh walau salam. Joko putih bun-bunanku. Suryo ngalogo persibanku. Tes ini ngomong ini wadahiro. Cupo mani astogino. Blek-jelek iya jenggereng, blek-jelek iya jenggereng, gemredek iya jenggereng, Kanjeng Nabi Muhammad lungguhe kelentong moyo. Lungguhe? Lungguhe kelentong moyo. Lungguhe tungsungane bumi, Pak, semanggane sak. Berarti Ka'bah niku, pusar bumi, kelentong moyo itu. Kan jenengan jaring kula pejang niki terus langsung. Dereng, gitu. Lekasane rasa niki, terus. Terus ayat 6, Pak. Dengan bukti saking gugur bu semerupu belat ini enam mungkin dah terus enak nih ulama rukun iman itu etanalah kulonalah idulalah loralah duralah ngisoralah tengah tengah sifatalah pusralah dodoralah mudah-mudahan putih netralah makhluk titah ora kena ngusap Allah larangannya Nabi Wali ini kok nomor enam terus nomor pitu hilangnya kedut ujangan Haji Sukmo Sallallahu alaihi wasallam, alaikumussalam. Angin suci kang sejati ngemancing telenge ati hum lebu mancing sukma hum metu mancing nyawa, hum lebu mancing ngambengan, hum metu mancing napas. Oke. Ayat 8. Ayat 8 niki malaikatan. Napa, Mbah? Malaikatan. Nggih, malaikatan ayat 8. Sallallahu alaihi wasallam. Jabra'il ngarepku, ngisra'il nguriku, ngisra'il mikra'il kanan nguriku, mereka tunjung menur yang diurku. Ayat songo terus. Ayat walu, ayat songo. Ini bayah lahir ini. Seluruh ulan ku salam kei jabang. Sangang ulan 10 dino siro. Topo sak jenis siro penangkep. Sopo sembuka lawang iro. Seterugutu kakang gono kusumo. Mereka Jabra'il kakang kawah. Mereka Jibril sapa sing buka kancing ira adiku ari kesumo mereka ngisra ya adi ari-ari iki terus langsung seluruhnya kosan kekah mareku terus langsung berangkat lahir niki kekawah mangan repu ari ngguriku mereka telunurku yang kanan kiriku jarang barsono marang dulku bayu reksanam den pemersan ingsun lahir ing alam padang Dun paring lo selamat bayi cengar, Pak. Lahir pun. Dan niki, nek wekasane Sripta Tunggal nggih dadine manusa ngene iki. Nggih. Wadah niku wae ngoten. Nek sampean nang menyang tak balake. Pelajaran terkait nafas, ilmu nafas niku berarti pun inggil nggih, Pak, nggih. Yo. Nggih, Pak. Wal lah kan jeneng Nabi men saking urip. Niki cara wis pun sarjana tertinggi niki. Ilmu nafas niku berarti sarjana tertinggi. Nggih. Lah niku. Menan. Mulane nek tiyang mumpun kapundhut ngaten, Pak. Dados tiyang nek ana deng kapundhut tak anten humlebu mancing sungguh mentu menan. Nampun buton buton purum lebu nggih berarti siarane njing siarane nggih kali niki pun buton mlebet mlebu metu mlebu metu niki sedaya pusate teng riku ngoten mulane mlebet keblat wae mergi njenengan lahir kan semerep keblat nem niki nek tenggone alim ulama negara Mesir nggih rukun iman negara Mesir nggih Kuro masih di Ka'bah gitu. Nggih. Mudan.
Nah, di dalu murid kula ngeten Tuban nekake kiai gedhe-gedhenan, Pak. Iku gagal to ngayate. Iku kudu proses nyabut asan ning pusat Jakarta iku. Usul lajeng ndamel suku agama aliran napa niku repot. Badhe tumbas tanah nggih kuburan ya, Pak. Tapi nyuwune niku salate mbok tanggale nyuwune nek pejane kedah mujur ngetan. Ya ngono iku lagi ngadepi mbah ngene nek wong niku tak dongengane aku. Nek dhewe mandhep ngetan ya mangkok sak kidul Mekah le. Nang jalan mujur ngetan, wong salate mandhep ngalor. Salate mandhep ngalor nek masjide mandhep ngidul. Imam kembali kudune nang jalan mujur ngetan kon pindah sak kidul Mekah negara kidul Mekah. Nek Imam Sapi tanah Jawa mujur ngalor aku. Oh iku mboten dadi mbah repot niku. Terus ngono, Pak. Sak niki kula warai niki ngenten kramasane, Pak. Okay. Kramasan. Okay. Tapi kramasane kangge ulan suro kados dek dalu. Nggih. Okay. Suro wala wasan sang niate sun ado suci, suci kumbe mbok Dewi Pertimah asma ku Allah kandele lolah. Sak jenenge rasa sukma sak jenenge urip sak jenenge Allah ingsun ado suci anje-anjeku watu temloso adiku banyu suci cidhikku cangkir semani sing ngedusi para wali para nabi wali wolu sing tenari 10 panutup 10 panutup wolu wali sampeyan beban songo niki Pak beban songo ramban kramas niku kangge kramas niku nek ilmu Jawa sing asih niku komplit Pak komplit nggih Pak nggih komplit berarti menawi ngraosaken nafas ngoten niku Mbah niku ten batin niku napa kedah nyebut hu Allah napa pripun Mbah sing sae lho nek nggugah nare ngelingan ngoten niku upami badhe nyuwun wisik napa nggugah rogo nggugah rasa nggih nggugah rasa Mbah nggugah rasa ya Mbak iki kangge bambang turu badhe nyuwun sasmita lagi tang liwat dipen dicocok ngoten niku seluluhu salam kun takul ajale rasa sukma sing tapa sajeng kiwayangan ingsun rohani roh kinapi roh hamat bodoh sirat tangyo ingsun nenun sasmita goib sampai harus mapan nyari nggih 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 nggugah sak jerone wadang